Yep.
Ujang gandong menika pati pun Prabu Kala Sewandana. Arek kala semanten dipun utus sampe lumampah tumuju wonten ing Kabupaten Kediri. Pati ingkang sekemot Raguna. Ora tegas bapak malore pati sisane Gurindra. Barang menika pangawasa ning Ludaya ing rikala semanten nunggal karep nunggal sedya Amboyong putri Kedriyang jejeruk dening Kusumaning Ayu Dewi Saka langit. Halo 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 Thank you.
simo bang. Kaleah kaleah judul. Kaleah kaleah judul saking sasana pusaka. Allah mampah tumuju tengah papan pagelaran aku. Meneka jeting Prabu Siwa Parang. Prabu Siwa Parang meneka pangasa ing Ledaya. Kalau sempatan nunggal karep nunggal sebuah boyo putri ketiga jejulun denik kusumani ayo Dewi Sopo makin loh ah ii loh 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 ah ii loh ii as Allah, Allah, oh, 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 oh.
Yeah.
si Mas Rafi, yo, Rosi, yo. Hey, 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 yo. Ah. Ah, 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 ah. Sound system.
Gatosan menegur.